Iki lho, pernyawang ki. Ki apa? Tambah Tambah 2 kali lipat hitung. 1, 2. Pas. Ndi Agung iki mo? Gong. Rene di mek. piye, Kang? Piye Rene. Tak sawang-sawang ki lho. Awakmu lek megah iki ndi bekase? Kok muales ngono to malehan ki? Piye lho, Kang? Terayo kurang semangat lho aku ki terayo. Lah terus piye ben ampre semangat ki, ya? Yo maksudnya ora enak sing nggih semangat ngono Kang lek megawe iki. Iya yo. Nah, piye lah gajimu tak tambah 2 kali lipat. Tambah 2 kali lipat. Iya. Wah, ya semangat. Tapi yo aku. satu syaratnya Piye? harus ndang rampung. Iki. Yo iya toh. Malah kayak Siap lek kuwi. Gampang. Wes, kita di jalan ke. Lek ngono semangat aku, Kang. Oh. Oke. Aku tak golek rosokan dhisik iki. Sik, Kang. Nyapa meneh? Iki apa tuh? Aku mau kok Iki ki Penas- rosokan lho, rosokan. Ya Allah. Lah kok goleki rasakan barang to? Piye to kok? Lah iki ki gaweanku. Lah engko nggih gaji kowe apa? Lah aku ora golek rosokan. Batinku kiriman apa? Iso kiriman lho. Jajan rasakan. Ya aku ngene iki lho, bendina megahene golek rosokan dingin gaji kowe lek megawe. Pas toh? Ya wis lah basing. Wis penting kowe kan entuk gaji, Tapi 2 gajiku kali lipat. Nambah 2 kali lipat tenan ya. Iya, 2 kali lipat. Oke, tak rampung nih iki. Semangat aku rampung nih. nih. Aku tak golek rosokan meneh. Kang. Apa? Lah wis rampung kuwi mu. Wes. Iki wayahe gajian. Dadi wis rampung. Ki. Tak bayar. Lah ndi jareke ditambah 2 kali lipat. Panggah iki. Lah awakmu ki pernyawang lho. Iki lho, pernyawang ki. Ki apa? Tambah. Tambah. Lho, tambah 2 kali lipat 1, 2. Pas. Oh, alah. Ngene iki to. Yo iya piye to? Dong apa ora? Yo dong ngene iki. Yo Tambah 2 kuwi kali jenenge lipat. tambah kali lipat ki. Dah. Wes, ngono ae aku tak golek rosokan. Aku tak bayar kowe meneh lek megawe. 2 kali lipat ki enggak ngene lho, Kang. Lah kok iso ra ngono piye to? Ya mosok ya bener ngene iki ditambah 2 kali lipat, nglipate ping pindho enek tulisan apa iki nek tambah. Walah Kang. Iya to? Ya 2 kali lipat ki ngene iki ditambahi meneh. Duit ngene iki meneh ngono lho. Lah kan aku wis ngomong mau 2 kali lipat. Tak tambah 2 kali lipat, lipatane ping pindho. Ya bener lho, kok iso enek ngeneng lho iki. Alah. Tambah berarti piye to iki ki? Tambah 2 kali lipat. Ya bener ngene iki tapi ora ngene iki lho Kang Peh jen. Alah.